apa, Bu? Nembe bakar. Atur suara gak payu. Dodolan kontuto. Terus? Iki buruh bakar. Weh, borongannya piro sedina? Setusuk saya mau makan, tusuk, Mas. Tusuk, Mas. Timbangannya ngomong nganggur, Mas. Lah niku cedake niku sing borong napa sinten niku? Niku kere kena aja nempel niku. Wah, melu. Nek nyobi riyen, engko nek nek anu arep melu. Nek pun marep nggih kula mantuk. Ora melu. Boten. Nang opo? Nang luwe. Iki tukang sate anyar saka Masaran, monggo. Monggo saged borongan sedusuke saumangan. Monggo Mas sak kuning monggo. Itu kang sate anyaran. Oh, dan tadi delok sangko tampilane ning penting kipasan karo masakane. Yen bakul sing bakar kimplah-kimplah ngono. Wes pokoke marem urung ngrasake sate iki lagi nyabang bakule wis. Yo sing arep kene. Bisa, engko ning nggon kolong deskripsi wis enak ya. Ya nek loro kuwi asistene loro kuwi. Asistene nek loro. Asisten kula niku senter-senter ya. Tunggale tukang senter kali tukang rasake niki. Susah tenan kok Mas, Mas arep nyambung gawe opo kok Mas, Mas. Lah piye? Biasane ki aku adol-adol swara adol sangkem iki lho Mas. Lah ning terus piye pet gak entuk kaya ngene kok Mas. Mindring aku ora kena disemayani kok Mas, Mas. Anggere buka lawang wis ning ngarep lawang kok Mas, Mas. Sedina parani wong pira? Sedina ping 5 lho Mas, wong jam iki jam 09.00, jam 11.00, jam 02.00, jam 03.00 karo ngarep magrib lho Mas. Lah terus piye? Lah mu nyauri piye? Lah ya piyene kahanan ya kaya ngene, aku ya tak dudohi ada berasku, tekno beras ora ana apa nggih lebon ngono ki terus kahanane piye arep nggih nyupeni anak wae. Susah Mas, Mas. Nggo duwe lemah sithik ora iso sertifikat tok Mas. Lah ngopo lemah ora iso sertifikat ngopo? Lah wong mung rongkol kok Mas. Iya, sing go urukne wong-wong kuwi sing ketok. Hasilku ya ngono, tak uruk-urukne ngono. Tak dolecer kilon yo gak payu Mas. Lah iki usahamu terus ngopo iki? Lah iya ya ngene iki sih lah, pokoke anggere ngalor enek. Wong kon bubut-bubut suket ya tak jabuti tekno perkara suket mbok kuwi tanduran urip apa ora tak jabuti. Dadi pokoke tanduran sing enek pekarangan iki mbok jabuti kabeh. Wis tak jabuti harupane ijo tak jabuti Mas wong aku ki nyawang opo-opo iki sik dhewe ki abang kok Mas. Heeh, terus. Lah yo bareng entuk gawean terus rodok ijo, rodok biru ngono kuwi Mas. Wis pokoke aku bersyukur Mas, Mas iso metu keringet sangka awakku Mas bersyukur Mas. Lah biasane apa ora metu keringet. Nah, aku biasane metu nek atusan ewon nek ketanewon lho Mas, bae-baen aku wis apa dadi duit aku ki biasane Mas. Iki masa pandemi ki pinter bakulan orang. Ya alhamdulillah Mas. Jan ora mung bakulan resik-resik wae aku pinter kok Mas. Iya. Berarti omahmu bendino ki ngresik om. Wes, pokoke rong dino pisan iki kudu resik tenan kae. Berarti ngresiki iki apa ngepel apa anu apa? Enggak Mas, engko ngarep ya kursi sik to Mas, Mas. Kursi tak resiki tak dol ya sing gelem kono rong yuta wingi payu karo tengah Mas. Lah tuku padahal siji seprapat. Siji seprapat Mas. Sop payu karo tengah sing nganggo 5 tahun ya ampuh iki Pak. Ampuh piyange tok Mas. Lah terus bar kuwi resik-resik apa neh? Bar kuwi terus aku wong dhuwure kursi kan kipas to Mas, yo kipas. Najan terus gak iso gedhek-gedhek ngono ki tak dol Mas. Oh. Apa neneh sing didol? Kipas dhuwure kursi kan kipas yo kudu urut jenenge resik-resik kayak entuk dijanja Mas. Terus lah bar kuwi terus sing bar resik iki bar kipas terus ning ndi? Kidul kursi kan enek kulkas. Heeh. Dua pintu lho, aku jane wong dijeneng kok Mas. Kulkas dua pintu mereknya apa? Sarep. Oh, sarep. Saron apa sarep? Sarep, Mas. Oh, sarep. Dua pintu wong dijeneng kok padhake. Lah terus iki mbok resiki ya. Tak resiki to ya. Lah kidule kulkas kuwi mau ki meja makan. Lah. Kuwi sing mbok resiki panganane apa mejane? Mejane wong panganane ra enak, wong panganan ra enak kok ora resiki panganan. Timbang ra enak isine mbok dol. Tak dol no, tekno ya piye wong jenenge resik-resik iku durut ya, Mas, Mas. Bar kuwi. Bar kuwi dhuure. Dhuure kan mau tak singkreke magic kok, Mas. Kare magic kok wis payu. Wis payu, Mas, wingi
payu 250 mas. Alhamdulillah mas. Lihat tuku piro pada lurus 150. Lumayan tuh padi 150 yo. Bakulan itu tuh pinter mas piye carane. Orang mungkin uang percaya nek lihat tuku 150 uang duit seneng kok sing duwe kok. Nah kira-kira sing rong gresike apa nih? Nah, sak kidulene kuwi kan enek tipi. Tipi ini. Sing tak dol yo tipine sik. Heeh. Yo, tipine iki merek iki Digitek. Oh, Digitek apa Digitek? Alah tulisane ngono kae aku pokoke biyen nembung kuwi Digitek ngono aku Mas. Lebar kuwi? Lebar kuwi yo mejane tipi to yo. Mejane wis entek. Alhamdulillah. Kidule jek enek abrak. Jek enek-enek abrakan Mas. Apa nek? Rara-ra. Rara-raan piring ku ya kelakon. Lah, nek sing tak dol ya piringe sik. Piringe sik. Terus. Iya. Ayo tak borongane pokoke takon borong ngono kae. Lah, ki mau terus piye lakone bareng Magicom wis kadol. Piring gelas ku ki mau ki takon borong wong Mas. Nek pirang atus piring. Bijiane bijian ora gelem. Payu 215. Kuwi enek piring pira kurang? Piringe kuwi enek petang lusin, sendoke telung lusin, gelase loro. Sing pecah pira gekan piring petang lusin? Rong lusin, Mas. Sing penting kan didelok kuwi sing dhewe utuh perkara dicek pecah kan sikune sing tuku. Berarti mbok tumpuk ngono wae. Ya iyalah, boro-boro lak tumpuk saking aku ya rada semruweng kesusu ya tak uncalke ngono kok. Lagi terus wis rak-rake piring rak-rake wis kadel ya. Rake lagi wae ya bar piring terus genti rak dino rak genti. Wong yo ge nempur kok yo piye nek kabule rak-rakku payu 220. Ya elah ta. Pintu papat lho. Ora rak kok pintune papat. Nek wong-wong kan pintune mung siji ngarep pintu papat dadi. Lah sing loro ngarep kok ngiringan kok mburi iso. Minggu ada apa kan? Wes iku ada apa wes pokoknya anggere lemari lah kamu tak uncarke kono gelungane mlebu kono Mas. Ila tak. Lagi kira-kira pojok ardol-dolan apa wis cukup? Yo ijek wong ki kamar papat kan jek enek amben jek enek. Tempat tidur jek enek bantal. Ning ki sing lagi tak tawakne kemul Mas. Kemul. Kemul Mas ngendi-ngendi toko ra mungkin enek sing ngadol. Lah ngopo kok ora enek? Kemul kulit iki. Oh, kemul kulit. Kulit wong apa kulit boyo apa kulit? Ya kali sing ngrasake to Mas, nek jenenge ning toko gak enek ki ya mesti wae kulit monoan. Weh. Kuwi kira-kira ora arep dol pira kuwi. Alas pokoke lewanine ki pira, engko bayar pek pira ngono wis ngono wae. Kari sing tuku ya. Yo iya nek ketoke penak ya engko dibaleni nek gak penak ya dibalekke sing duwe nek ngono wae. Wong jenenge kemul kulit ki aneh ora anggar-anggar wong duwe tur didol. Kuwi mau rencana didol apa mung sewake? Ya kira-kira tak sewake sik Mas, kok nek tak dol ku ya kocor ngono nek aku enek-enek sing butuh nek ora bingung dakan. Dan efeke corona iki mari wong pintel dol-dolan tenan ya. Total aku jane ki elek-elek iki di samping dol-dolan swara aku ku yo duwe kedai warung. Wah lah kowe ndek kedai warung bareng. Kedai apa? Kedai kopi. Terus. Ah yo penyetan bakaran wis pokoke nggo nongkrong ki lho Mas. Nongkrong nongki ki lho Mas. Alamate ning ndi? Alamate ning Tegarejo, Mas Setan. Gure gede sinyo. Oh, jenenge apa? Kedhe apa? Kedhe Sesa iki nggone nyong kuwi. Weh, alah lah, kedhe Sesa iki nggo namu to. Nggonku. Iki anu nggone kepenak dienggo nongkrong. Kepenak banget wis pokoke jauh dari keramaian. Dadi nggo nongkrong, nggo rasa-rasan, nggo petan yo iso. Iku nek buka jam pira to jam pira? Buka iki sore jam 3 sampai jam 11. Ya sadurunge PPKM. Engko nek bar PPKM tak buka nek Mas. Iki tutup sementara. Ya tak tutup Mas, tekno piye anggere teko do gak mbayar kok nongkrong nek ra tak sugoi ya perkewu. Wah, jane ya apikan ya kowe. Aku ki ra isanan lho Mas. Aku ki ra isanan opo wae iki jane tembung wong tak wehke lho Mas. Walah, berarti ya apikan. Apik tenan kok. Lah wingi bar nembung opo?
tanggamu? Tanggaku wingi nyembung aku, Mas. Kak taweh deh. Lah ora ora kak. Ati tungi arit bojone kok. Weh, alah lah. Kowe ngono ndang dirampungne lemu bakar iki. Ha iya, Mas. Ya. Ya tolong ya Mas ya di warak-warakne kanca-kancamu ya Mas ya. Ya, engko tak warak-warakne. Eh, ditutupne ya yuk. Ya, suwun Mas pokoke.